Nah tuh. Diceluk piye? Suarane kok mek sendaren entek to rip-rip. Enake jegur kali ya. Masa? Ini jegur kali ya. Masa? So ngopi gawabut aku. Penake jegur kali ya. Masa? Ya. Masa? Kita tuh mengirim tuh penting. Jegur kali ketoke mak cocok iki. Cara tak jak jegur kali napa gelem? Masa? Jegur sumur, Masa? tak jak jegur jumbleng. Piye? Gelem apa ora? Nego ngendi? Itu. Kidul ngendi? Ngapa nyadeng-nyadeng ya wes ra apa. Tamengi. Gak ngerti ya aku ki lagi bodrek nganu. Ngejak wong nganu nyowale nyadeng aku. Ya apa nglewak le jegur kali. Nyimpannya jangan. Apa? Jangan. Iki jenenge sapa? Masa bu? Wis tepe. Ninjane sapa kae? Kata kuwi. Ninjane sapa? Nggak usah. Ya ndelok wong demo ya. Ya. Monang ya. Wong-wong padha kira-kira padha masuk angin apa padha blenger iki? Rizky nyanti Rizky? Oke, kasar. Kasar. Randy nyanti Randy? Mana? Hah? Mana? Nyanti wonge Randy? Kasar. Riko nyanti Riko? Mana? Riko! Mana? Madep rene lho ditekoni. Laude nyanti Laude. Mana? Om Black nyanti Om Black. Mulai. Mulai. Sampai nukok sego goreng. Ya penake ngene iki anu, ngebong omahe wong ya. Rip. Rip tuh. Ngebong omahe wong ya. Gelem. Tak jak ngebong omahe wong. Gelem. Omahe sapa sing dibong? Omahe kita oleh dibong. Nggak usah. Omahe sapa sing dibong ki? Omahe Makrim dibong ya? Nggak usah. Gak usah. Omahe sapa sing dibong ki? Mana kasar? Sik lho, kalau pengen ngebong omah, iki ngebong omah sapa? Listrik ki sapa, Rip? Tadit ya? Bah listrikku tadit, Rip. Tiap awal bulan kan lho, Rip. Ben mati lampu ya. Nanti pusat nu piye? Muka orang ketok suarane entutmu dengaren. Sing entot apa orang? Udah. Apa coba? Gablek di Wolintang rono tak mengi kae. Nggon apa jenenge? Nggon jeding ngiseng kono lek kudu ngiseng. Enggak. Enggak. Kok ngentut, Bang?